Allah Gusti. Mas Petro, celup. Oh, kok kayak ketek to, Mas? Anu, tangkap. Ya, pinter. Ya Allah. Masa hand sanitizer, Pak. Iya. Kowe iki penyakit. Pak dikai hand sanitizer. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Ah, karmu. Alah. Iya, yuk. Kayak rong yang selikur kok ya ju. Masa mau aku. Kayak deso. Iis ngono. Masa iis bojoku. Oh bojomu iis toh. Bojoku iis. Oh iya. Medon. Ijo kurang apa? Tak kurang es krim. Kurang enek. Enek mau dodol kok. Saya nyoteng mau tuku es krim kok. Dibawa, dibawa, bawa, bawa, kini.
Kita iki ekstrim ya. Ekstrim apa-apa kae? Ekstrim. Oh, ekstrim. Sing lebih menantang. Iya. Pengen sing lebih menantang kowe. Heeh. Iya, ndang neh apa? Tak kowe lha kowe mung lungguh karo nyuwara kok kesel kesel Yan. Telakmu apa piye? Eh Yanto ki nek ndelik to Mas ngerti jenengan ki. Ayo gila. Wedi po gila to? No. Bismillah. Alhamdulillah. Piye? Lungguh no. Alhamdulillah, kursine ora gene-gene ya Mas. Ya lungguh. Kowe nyamuk njaluk sing es krim to? Hah? Njaluk sing es krim to? Aku lungguh kene. Lungguh no. Ya. Tenanan Mas. Iso tenanan. Aja gawe-gawe lho iki. Ora. Oh. Pokoke manut karo aturanku ya. Aku madhepe nyanti ngene. Aja ngono. Aku benci. Lha piye ta? Mosok ngene. Niku. Lah aku tak pikir ngono mau kok. Aku wong lanang ning aja pokon kaya banci, aku nek ngono iki malah kaya banci wedi aku niku. Piye? Ning gue sing ape? Iya, ngene. Nah, manut ya, Nok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dingplok, Nok. Saya pengen es krim. Oh, sih. Notonggon. Tenang aja, Mas. Kok saya codanga? Kok nak kesamplok? Nak kesamplok busi, Pak. Eh, kena orang kesamplok, talen ana sih. Orang nak samplok busi ku mlepek piye? Ah, ngelomoh. Ayo, ding lo, bismillahirrahmanirrahim. Tak dedet. Kene iki mau meh teko lho ya. Meh teko tenan iki mau. Ya, alhamdulillah iso ngedongone Pak Polo sing song-song agung ini dolehke karo bayane oleh ya wis ora apa-apa lanjut nang ngene. Alhamdulillah. Oh ya lali kok topik kok. Lah ya Allah. Pak Topik kowe iki ya oh gacuk. Topik Faisal. Pak Topik kudu Topik kanggo Faisal. Pak Topik, matur suwun ya Pak Topik, kalah bagus e. Ya, matur nuwun, Mas.
Bangsane anggar rumangsa kuruh det kok wong wedok kok. aku kan ya nyedak ta Mas. Lambene terus ngene. Lambe ngendi? Lambe kuwi lho. Ya wis. Patersen nggih, Pak Bayan. Nang ngendi papan iki wong lanang iki wajib mung goleke rejeki. Kanggo wong wedok. Goleke upaya iso ngliwet wong wedok iki nampa. Ya ngono kuwi rejekine wong lanang kuwi dadi rejekine wong wedok. Nek rejekine wong wedok kuwi ya rejekine dhewe. Ah, gundulmu amoh. Ya ora iso. Ya iya. Ya ora iso. Nek dadi rezekimu ya dadi rezekiku, nek dadi rezekimu kowe meteng sing nanggung jawab sapa kowe dhewe. Ya aja to Mas, nek meteng ngono kan kita bersama. Lah iya. Kowe kan dadi rezekimu. Ayo yo. Ah Mas Ari pengen. Ah Mas Ari pengen ngetengi. Eh kayak mawas penasaran kok. Piye? Anu gone desi iki separone apa nek 15 kilo? Ora dadak. Wis sak upil ngono kaya. No, si kok nang ngombe no. Oh ngelak nih astaga. Ngombe teh. Wah no, dikai. Anu, matersun gak bung gak? Le minerale. Le mineral. Le minerale. Ojo maksudnya ki asin ki le mineral ki songko Jawa. Kok iso? Ceritane mboke, kuwi anake kan nangis kejer. Heeh. Kejer njaluk wedang putih ning ora enak. Terus? Le iki anake mineral e. Oh ngono. Asine kan kok Jawa iki. Sangkene wong luar negeri iki sok kuwi njaplak saka Jawa kok no. Ndang diombe ngger. Ora mati no iki no. Piye? Teh. Udute. Angeli Gusti Allah. Udute urung udute. Iya. Teh. Anu, iki? Iya. Kok kita iki nganu ta gulane ijek ngenep ta Mas? Tak udah esek ya? Aja. Allah wakbar. Piye ta? Aku kurang gemati piye dadi wong wedok? Ya gemati, wong wedok iki nek gak kewedang mesti diudak nganggo tangan tengen. Ora kaya ngono kuwi, ora diudak nganggo tangan tengen, nganggo sendok ning diudak nganggo tangan tengen. Oh, kleru. Ora apa-apa to Mas, vitamin barang kok. Pujo pajapu pinjal tumone asu wong ayu-ayu melu aku demok entong kleru krupuk. Bokong kleru turi putih. Ditandur nang kebon agung. Demok bokong kleru apa? Jupuk entong kleru krupuk. Demok bokong kleru turi putih. Eh, demok bokong kleru sandi. Turi putih. Aja. Piye, enak. Oh, lah sonoi. Apa ta? Kowe ngerti sonora? Apa? Segawon tenan kuwi. Aku misuh kuwi halus, so. Aku arep muni asu ra iso. Eh, lha kuwi. Kok kleru to. Sepurane lho cok iki. Enak Mas. Iya. Enak. Enak nok, udut nok. Udut? Pak Bayan, Mas Topik. Sespa. Mas Topik. Ngapunten ya rewelan nggih. Sing ndi? Iya. Pak. Kene sampone Mbak Erna A. Sampurna. Sampone Mbak Erna. Lah tulisane sampo Erna. Oh, sampone Mbak Erna didut enak ya. Gusti Allah loro. Loro no. Kemajuan kok munggah. Pak, koreke, Pak. Nggih, alah. Astagfirullah. Loro pisan, Mas. Ah. Eh, api iki sa cemental iki. Munggah kelas ana. Demen mung kelas 1 saiki kelas 2, saiki ya 2. Saiki 2, elok banget iki. Wah, bijine elek nyopot neh dadi kelas 1 neh. Eh, untu kok iso enek cendelane ta, Mas? Sekolah. Sekolah. Ngono iki karo mangan ya iso. Ya iso. Iso, sih. Nek aja gedang iki. Kurang kanggo gawe. Ayo. Kenapa kok gedange kuning nok? Lah gene Mas. Mergane diembu mateng nok. Nah. Oh, iso. Hahaha.
Padahal keselak. Ya lagi iki. Ah. Enak. Apa nih? Wedang apa bisa? Ya bisa no. Titel WMST. Apa kuih? Merongos sak cangkem ya. Gerak kok. Iya mas. Nang pager turun jingkrong. Apa? Gerkong. Ger. Iya. Tuh kesanku ya. Mas. Oh enak aja. Minggu kena ababku bidurun malah nih. Ini mengandung virus kak. Oh, ampun toh bu, insya Allah, nak. Nah, mas. Jadi ya nak. Piye. Sebenarnya keluarga aku gue sama saya kenal. Oh keluarga gue. Iki berarti hati-hati iki. Oh lah mas disek tahun baru kaya. Oh. Iki serius. Iya. Wes telung dina orang rasanya apa-apa. Ulunan saya tau. Keseretan sambel. Telung dino ora iso ngrasake apa-apa. Isolasi mandiri alhamdulillah limang dino iso ngrasake mergone apa? Diglontor nganggo vitamin kanggo karo masakan-masakan sing pedes. Oh ngono. Iso membakar imun, jerone iso kemlinget, olahraga itu termasuk meningkatkan imun. Mangan pedes kon jero kuwi ningkatkan imun. Oh ngono. Alhamdulillah ibu kula, adik kula kali adik ipar kula king 5 hari sembuh. Wih mesti karo ngurungake dangdutan kok mas. Lah iya kena. Joget gedan nutup dalan. Terus mari mesti. Lah iya. Sepiro co. Lanjut. Natian Paton Sarto Lanang. Ah. Iso karo ngono kuwi iso. Eno. Wah. Eno mane banyu. Bane. Yo, no. Lanjut. Iki tak balekke butuhku iku mung loro. Namung setunggal kok, Pak niku. Aku butuhku mung loro. Pun kersane monggo. Kula mboten patek tedas ngoten niku. Ora tedas regane kono. Yo. Nek zaman sakar bisu nyawa.
Ngerawa kagem mas-mase. Niki mas kanca manten apa? Mas, bukaan mas apa mas? Nah, kodoh aku. Aku nara dandan yang ini. Bagusnya kaya mas bagusnya ini. Bagusnya kaya yang ini. Alah-alah tenane lho. Neng tenan kaciwane koro-koro-koro luwe aku. Luwe? Untune luwe meromas aku maksudnya lho. No. Eh, aslinya jenengan ki bagus nek dandan ini ki yuk karo aslinya tenan. Masa? Ayo. Lanjut. Sokor bisa bilih kalau wau wonten gegojekan mboten nuju prondo mateng sedayanipun lan mboten srek wonten penggalih panjenengan sedaya nyuwun pangapunten awit menika kagem lelipur kewala ora enek niat apa-apa sing tak lakoni kuwi mau kudu wis pengalaman tenan ora mung sak-sake mlumpati penyanyi ngono iki terus mau kok samar nek kene lho nek kecedhit repot no mlakune gagah ngene terus ngene-ngene ya jare aku nek kecedhit arep mbok pijet ya aja terus nang aku kesel arep mbok kanu keroki. Ya genah apa modal apa wae to jalukmu sing kepiye. Pokoke aku nek lara piye-piye kudu mbok tambani. Kudu tak tambani. Nek aku anyang-anyangen Mas. Iya, tak kayak no. Sampun Mas. Ya matur nuwun cah sampun katur meniko lolangan samping gunung. Mugia sakit kagem dalipun dumateng sedayanipun ingkang sampun kepareng rawuh. Sepindah malih mbok pilih kala wau wonten kegojekan mboten nuju prana. Wonten boten nyekit seakan-akan mengalami panjenengan sadarung kawula sak konjo nyuwun pangapunten.